Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kula dongaaken sing jawab salam, semangat tur banter barukah. barokah. Rizkine kathah turah-turah. Keluargane barokah lan keturunane minas solihin. أهل العلم وأهل الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي ألّف بين قلوبنا Fa asbahna binikmatihi ikhwana Allahumma salli ala mamba'il ilmi wal hikam Sayyidina wa maulana muhammadin alladhi khairil anam Wa ala alihi wa sahbihi alladhi nasubbihu bil fid dulam Amma ba'du falahawla wala quwata illa billahil al aliyyil azim Hadirul al para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus, ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah dalu niki luar biasa berkumpul sahabat-sahabat kaulo dan senior-senior kaulo, para pejabat, pemerintah, litar, wonten samping kula niki wonten Bapak Wali Kota Blitar, Masya Allah mugi-mugi terus sehat Pak Wali. Beberapa waktu kemarin kula nembe acara kali Pak Wali, alhamdulillah saat niki panggih malih. Niki wonten samping kula wonten Bapak Kajari, Bapak Agus Kurniawan lan wonten sahabat kaulo senior kaulo, uh, panji dengan Panjenenganipun Bapak Kapolres Blitar Kota, Panjirani pun Bapak Danang lan wonten Bapak Sahrul menika Ketua DPR DPRD Kota Blitar niki nggih sederek iki pejabat wonten Dr. Rosim menika direktur Rumah Sakit Swasta Haji wonten saking Nahdlatul Ulama wonten Yailubi Wonten yai-yai lintu-lintunipun ingkang mboten saged kula sebat asmanipun setunggal dene setunggal mugi-mugi mboten ngirangi rasa hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya lan ingkang sah kula hormati sedaya karyawan-karyawati rumah sakit Suhada Haji lan sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika Lanengkangtan hormati lan lankulu trisnani, sedoyo muhibbin sabilu taubah, sedoyo jamaah sabilu taubah. Masya Allah, kula kali jendengan itu, saya jendengan. Jendengan, Masya Allah, coro kula, mangkat ke jam telu, mangkat ke jam loro, ke jam papat, ke jam limo, atau ke bar magrib ke udan, ngomong-ngomong, Paling pilih mulih, tapi Masya Allah, duka nopo, mas ngapunten sing dodolan, munduro, munduro. Tapi duka, ngapunten, nopo, ingkang jenengan rasakan, Masya Allah, luar biasa. jenengan tetap semangat, tetap istiqomah, nikwa uklo istiqopra'i, kali lari-lari. Dados ngapunten menawi dalem dalu niki telat ngapunten sedoyo bapak-bapak pejabat ingkang rawuh kerantos sampai yah menten ngapunten ingkang kathah keranten ya wong loro ya ora ngerti kapan wayai dados niki wau bakdo ngisak kula tak crita diarani curhat ya ben sak sirku ya toh heeh dadi kula bar ngisak niki kula niku awake mboten penak akhire kula telepon Mas Tofan ro telepon dik mbo dikirimi tukangin puso piye wah tuk nang leren-leren kekeselen mantun ke Kalimantan dados wau dalu niku mantun keng Kalimantan mantun niku langsung rutinan mantun niku caget tilem bakdol subuh tangi-tangi wis awake lara kabeh turuneh tangineh turuneh tangineh akhire dalu niki wis enggak kuat kula pengen izin tapi ngemuti suhada haji terus dokter Rosim sedoyo niki sederek kula niki tak sik sederek akhire kula langsung nelpon mbok dikirimi tukang infus toh aku wis nyerah aku akhire diinfus alhamdulillah niki pun rada sekeca dadi infus niku tak sik bareng isak wau kula sik bareng isak wau langsung grujukan banyu anget mangkat teng pundi mriki sanding terminal mriki enek pengajian mesak nih tombol hati cabean nih gue buat nanti kalau ket bian, mesti izin loro akhirnya kalau lo kedap terus niki bau langsung meriki benjing jam sekawan pak wali niki, enteng, mali, enteng, Senjalan, tunga, nih gue enten tugas malih teng ceporo senjangan tuh nggak nih urip niki manfaat barokah alhamdulillah ah. lagu gue ah. mau gue niki nggak ngerti nih gue lanjut dengan masya allah tiang saya saya kau yang ngerti niki ya allah mulai kalau gue lo nih gue nih jenengan uang nol pegel aku Ah, pegel aku arep mbuh sapa pegel aku ora ngerti lah koyo ngene iki lho penek nek ST ngene iki kae jam 3 kae jam 4 kudanan wong e ra mulih kadang engko nek karo wong sing atine hasud wong sing atine elek ngoten niku kadang dilokne iki gara-gara ST males seneng umbul-umbul gara-gara ST males seneng apa masyaallah niku tiyang hasud tiyang atine awon niku pun buatan usah diderei, okay? masya Allah luar biasa, ini kan buatan tiang saye wonten wanton, puron nopo wantan, ngatini. Purun, ngatini, Pak Wali ini okay, nilak nopo ini, ini tau wangkulau ngajin ini, tapi masya Allah panjen tiang ST ini masya Allah kadung remen kali pengajian, kadung istiqomah, mugi-mugi pulau kali sedoyo, sing teng panggung, sing lingkui penak, ini angsal baru, semangat dipanjen dengan. Alhamdulillah ngemuti acara daluniki temane hall masa Allah suhada haji rumah sakit sing sampun ageng kados ngoten sing sampun mlampah kados ngoten kok jik duwe acara sing judule hall artinya apa di tengah kesuksesan suhada haji tidak pernah melupakan jasa orang-orang terdahulu jasa pendahulu-pendahulunya mulakno kabeh sing wis ninggal, sing wis kapundut, baik itu saudara, baik itu rekan, baik seseorang yang memperjuangkan rumah sakit Suwada Aji, dalu niki di kholi kabeh. Masya Allah. Dan ternyata ini juga memang pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gaya acara ngeteniki nyeneng nih masyarakat, niki niki pesene Rasulullah, niki pesene Rasulullah. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Niki nimbali Sayyidina Ali Sayyidina Ali niki nge sohabati yo mantune Jadi ditimbali Pak Wali Wis kaya Pak Wali kota nimbali anak buah ini Wis kene jagongan kene lah Akhirnya Sayyidina Ali niku ditimbali Hei Ali Reneo Ini jagongan arah aku. Disitulah Rasulullah memberi wasiat terhadap Sayyidina Ali Ya Ali Tasodak ala mautak Kangge dulur dulurmu sing wis meninggal sederek sederekmu sing wis meninggal sudah kok kiri mau sudah kok no kali tirang tiang nahin kali tiang nah ulama sampai saat nikin di praktek nih terus onok wong meninggal onok dulurembo tanggane ninggal. biasanya enek nopo pitung dinanan patang puluhan dinako di berkatan diungne tonggo teparou sing dugi Dan nah, ini pesan Rasulullah. Tak sodak alam mautak. Dan nah, ini sudah kau kan diwong sing niku. Nopo yang terjadi. Wa inna Allah ta'ala kot wakala malah ikatan yahmilu nasodakotil ahya'i ilaihim. Langsung Allah subhanahu wa ta'ala niki ku ngutus kurir. Lah kurir ini kok ku rapo doa ID. dewi. ID paling itu kuning sopi. Kurir ini apa? Bu JTL, Bu JNT, Bu Hopo. Kan ngerti kan, ada? Nah, dhewe sing jenengane kulinane pokat paket, pokat paket lho. Mbangah tuku skincare sampe dhuwit gabah entek, dhuwit jagung entek. Heh, pitik rong lemu barang didol nggih tuku skincare. Wong e teko. Nah, biasane sing tukang ngedol gabah kudung coklat biane. Ha, nah, iki Pak Wali. <tuh> nah, kudung coklat niku. Tapi sing paling nemen, sing mantole ping biane. Lah, Alhamdulillah. Lah nek ae dhewe kaya rumah sakit Suhada Aljibah ngetrian biayane kuwatah ngeten iki. Sedakohan iki dingge sohibul hal kabeh sing dikholi, termasuk korban kur Suhada Haji wonten taun pinten Pak Rosim menika? 74. Dadi riyen niku enek rombongan haji nge. kecelakaan pesawat nggih taun 74. Allah. mulakno rumah sakite jenenge Suhada Haji. masya Allah, kalau malah kayak mutan rian enten pernah Paklik Pak Lek, kalau rian ini di Pak Lek ini bupati, Pali, Pak, Pak Imam Muhadi ini masya Allah, tiang ini semangatnya luar biasa, kalau rian tak sehalit nggak tenang lagi, dan ini, ini sudah ada aja salah satu perjuangan beliau, mungkin mungkin beliau di pon paringnya Husnul Khotimah, kalau kelingan, kalau rian ngefan lo, no. ngefan, masya Allah, pokok reuni manten ngoten kok enek Pak Imam Muhadi mesti enek duit enek sanggung loh. Di Cah Cili kan dua kok Ipah Imam Mahdi orang nyanggona, Masya Allah, kabeh madid, ya kan. Orangnya yang nyanggona belas, mulakan kalau nge-fan, lalu abai-abai Mas Tovan itu, Masya Allah, langsung kelingan, moro-moro ini -moro, kok kelingan, Masya Allah. Kelingan, mungkin beliau khusnul khatimah. Dan terus, waktu ini Pak Wali, eh, kenapa ini Pak Wali, ini aku, lah, akhirnya, Mari wong-wong niki wau ngirimi sodako, kang ge wong dulure sing wis ninggal niki wau. Gusti Allah langsung nimbali kurir. Lah kurire niki senes kok napa niki wau sing kirim-kirim paket pakete wong-wong niki mboten, langsung malaikat Pak Wali. Dadi malaikat iki ditimbali. He malaikat, fa innallaha ta'ala qad wakala malaikata yahmiluna sodaqatil ahya'i ilaihim. Malaikat niki wau langsung mendet sodakae wong-wong niki wau dikirim dateng tiang-tiang ingkang sampun sedo niki wau. Wow. Dadi kaya dalu niki napa no mawon sing disodakoh damel sahibul hal sing dikholi. Niki karo malaikat langsung diterne ning wong sing wis ning ning. Mantun dikirim nih, waya kuluna. Eh uh, niku marme wong niku Wow. Ya Allah dereng sampai matur. Akhire marme kliwat. Wong sing dikholi niku marme kliwat. Fayafrahu biha. asadha maganu yafrahu dunya mareng ngalang ngalang-alangi nalikane di urip ning donya biyen nalikane cek urip ning donya biyen dadi senenge niku kliwat mulakno panjenengan kok dilalah Tahun duwe dulur Tahun duwe wong tua Tahun duwe kakangan apa Mbakyu biyen rungko ber kok seneng ne tapi kok wonge wis renek wonge wis ninggal piye caramu nyenengne kirimono donga sak akehe syukur syukur njenengan gelem sedekah terus sedekah iki mang hadiahno kangge wong sing wis ning ninggal kok enek wong sing ngentai alah kirim donga ning wong sing wis mati apa teko kok njajal mati sik terus engko didongakne gawanan no HP engko nek teko kono kok barno Tunggu naik di rata kok, kon WA. Iya dong. Nah, kon WA di WA itu nggak murah nyampe. Nggak tenai dong gitu. Dan iya paling enak ya dan itu dah. Itu paling enak. Udah kegani hati nih polisi ini. Ya kontak ganti. Tunggu teko ya dong. Lah. Jadi marm ini ku ngalang-alang. Jadi kau dah luni kis contoh semisal Pak Imam Muhadi almarhum dan Suhada Haji yang lain. Niki dalu niki marmi kelibat ngalang nali nalikane sugeng dunyo. Krono didunga, wong tentunya. Krono di nih wong sak meni bani wong pone sing tu nih wong ikhlas ikhlas. Nalikane tahlil wau sonten sampe udan kaya ngene iki ya Allah ndungakne tiang-tiang sing sampun sedo Masa Allah muga-muga e besok kabeh sok nek wis ra enek genti akeh sing ndungakne amin Allahumma amin wa yaquluna niku almarhum almarhum sing dikholi dalu niki genti ni awet awake dhewe dungane pripun اللَّهُمَّ أُفِرِّ لِمَنْ نَوَّرَ كَبْرُونَ Ya Allah, Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang ingkang sampun madangi kubur kula. Ya Allah, jenengan padangi, jenengan padangi tiang-tiang niku. Jenengan bunga akan Allahumma wih, jenengan ngapura kok jenengan padangi. اللَّهُمَّ أُفِرِّ لِمَنْ نَوَّرَ كَبْرُونَ Ya Allah, Allah. jenengan ngapura dosone wong-wong sing sampun madangi kubur kula niku. وَبَسِرُوا بِالْجَنَّةِ كَمَا بَسَرُوا نَبِيْهَا Jenengan bahagiaaken tiyang-tiyang niku wau sing sampun dongakne kula, dadi wong sing nglumpuk niki desa napa niki namine. Ning desa Kauman nika sing ngkhali sing dongakne kula niku, jenengan bungahaken kangge surgane panjenengan. Jenengan hadiahi surga. Dadi hadiah sakniki almarhum-almarhum sing dikhali dalu niki ganti dongakne awake dhewe kabeh. mulak non jenengan niku nek enek acara hall, enek acara dungak nih tiang sepuh, tiang sing sampun sedo, si, so wis aja sampe ora semangat. Niku investasi akhirat e ae dhewe. Lah insyaallah nek ae dhewe kok gelem dungak nih mbah-mbah ae dhewe, tiang sepae ae dhewe, birru abaakum tabirrukum abna, abna ukum. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Sapa so, wonge sing gelem gawe apik karo wong tuane, insyaallah sesok anak turune bodoh kayak api karo wong kuwi kabeh. lakna no, jenengan sakniki gelem hadir ning ngeten iki muga anak turun turune panjenengan dados piantun, ingkang pinasolihin ahli ilmu wa ahli khair biyen awake rong sempat balas budi krana tahu dibantu tahu diewangi biyen rong sempat awake dhewe matur suwun duwe wong tuwa rong sempat mbahagiake penggayane nyoba tahu nyeneng nyenengne penggayane ngamuk ae Karo wong tuane kadang ora basa, karo gendakane malah basa. Bocae teko. Aro begendakane nek nyeluk nggih. Yang pripun wonten napa? Pun maem napa dereng? Nggo teng taman pecut gendakaan. Malam Minggu nggih Pak Wali. Lah iya wong ngece Pak Wali ya piye wong sing si sandinge kantor walikota malah sandinge wong gendakaan. Nggo gendakaan semisal <tuh> tapi ini karo wong tuane malah ngamuk didik jejek lawang nggak jauh montor, no yo malah bantingin barang-barang bocahnya -barang. teko ya nah, teko kabeh. gue lo akhirin jaluk apa ngamuk tapi gue sing jaluk pacare no yo, Montor di digadek nih sebarang kali digadek nih lato-lato digadek nih suka lah kok nyoba wong tuoi. Wong tua nih panjenengan pengen dicoba, tapi rongko bertimbul nih. Niki carane nih pribon, Allah dan rahmat niki sabar nih. Ah, wes kedik malih betul dangu dangu niki menggege, nih sabar. Semoga moga gue berkah nih. Ah, rezeki nih barokah, masya Allah. Lah, Wong tulus kok ini lo mulakno nangi pawegel, nih tiara nih jamaah ST jadi ini perusak, nih pucah tolol lah panjenan. Lah, mulakno kula niku matok eh, mlakno kanjeng nabi niku makdawu turfaulil turfa'u bakda mayyit ba'da jatuhu. darajatuhu dadi seorang mayit oh, kok seorang mayit bahasane heeh oh, oh, seorang mayat, mayit mayit niku dapat diangkat derajatnya setelah dia meninggal sakwise wong kuwi mang mati iki iso diangkat derajate lha nek angkat derajate niku pripun akhire para sahabat ini tanglet wayakulu ayyu Demi Allah pun diperipun, ayu sayin hadihi peripun. Ini ku ya Rasulullah. kok enten tiang, Masuk mari mati kok si diunggah derajati, ini derajat ini ku peripun kaya cek Sugeng, cek Urib, Kaya Pak Sarul ngeten ini, Dunggah ini derajat ini cek kena, Dunggah ini Pak Danang, Kapolres, Dunggah ini pangkat ini, Dunggah ini derajat Pak Wali, Kenging, Kaya Kula, Harap diunggah ini derajat ini kena diupaya neng kenek kena senajan ya kabeh derajat nih kembali neng gusti allah <laughs> lah ini pripon cara nih niki pripon cara nih akhirnya langsung tangkut sahabat kok enek mayit wong wis mati kok jiso diunggah nih derajat lah sahabat tangkut kali kanjeng nabi dijawab wa yukolu wala duka istighfirolaka ketika anak-anak dari orang tersebut, anak dari mayat tersebut, iki jaluk ngapura ngapuro wong kuimang. Jadi insya Allah almarhum al almarhum edwi, bapak bapak ya edwi sing wis ninggal, iki bakal munggah derajate nek anak-anak iki mang istiqomah dunga ne wong tua wong tua ne mulak ne iki ditiru kok aji di tengah kesuksesannya tidak pernah melupakan mendoakan jasa-jasa pendahulu pendah pendahulunya. Bocah saat ini bedo wali aneh, lers Tambah penak kadang lali karo wong tu, wane tambah suge kadang rumong so Kadang rumong so iso nyambut gai, padahal dibalik kesuksesannya. Ini ada doa yang terus dipanjatkan orang tuanya. Dan ada bekas-bekas dikening orang tuanya yang selalu sujud pada malam hari mendoakannya dengan istiqomah. Lae dhewe nek tambah penak kadang tambah ala karo wong tuane. Mismasane krana kehebatane akeh dhewe, krana kesangarane akeh dhewe, krana kecanggihane akeh dhewe. Lah nek aedhe ae ngoten niku, mulakno nek jenengan terus sukses, karire toto, derajate munggah terus, istikamah ndongakne wong tuane panjenengan. Niku mengke sak liyane jenengan entuk ganjaran wong tuane jenengan sing sampun seda entuk ganjaran Ini kiderajatnya orang tua ini panjenan, ini gusti Allah, ya terus mung, munggah. Ini dua anak istiqomah, ini orang tua, ini mulaknya mari sholat, ini usak jaringin jaluk barang-barang, jaluk mobil, jaluk apa. Ini iso yang tunggu, ini orang tua, ini orang tua ini, surah hakeh-hakeh, Allahumma firli, wali-wali daya, huma, kama robbaya ni Terus saya ini pengen wong tuanya ada yang sampun ninggal niki ora kesiksa ora keblekan dosa niku kunci nih yo neng awak keranten pun apa? kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niki sampun matur ummati ummatun marhumah umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah tad kulu wiku bidunu bin kaljibal nalikane umat kanjeng Nabi niku mlebu neng alam kubur dosa niku sak gunung dosa ini sak gunung jangan percaya pura nek menungso mati dosa ini sak gunung percaya contoh kayak bengi iki lho jenengan ngaji manduk-manduk udanan ya manut manduk-manduk meneng Gus Ikdam nerangne apa ya manduk-manduk badal solawatan ya ngene ini, ini semangat tapi jajal sesuk-isuk wah ning pasar ono wis rasan-rasan neh iya ho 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 iya karo tanggane dilalah tengen blending lho kapan rabine kok ismeteng. meteng sanuke anggih orang ngorong. Iya. Wis gedhusaneh. Ki napa mboten? Saiki guyu-guyu. Tuku teh pucuk, nek ngono tuku akoa. Ngono wis guyu karo ngaji karo mangan kripek. mumet mumetithik, ora cukup akoa. Akhirnya enek sing ngombe cukrek barang. Wonge teko. Lah kayak ngaku kabeh kae. Lah mulane dhewe kan tukang gedhus. Dosane kae Lah iki bocah krasa ngguyu iki. Muda lewat botol cukrek anjenan. Lah. Mula anak ku hitat. Kulu viku boroha. Bidunu bin kaljibal. Menungso. Wes koyo gosigdam. Ini gila. Lu koyo aku yoboneh. Duso koyo akeh. Kadang. ning mobil. Mangkat ngaji. Lu koyo rapat eiklas. Aku iker pok. Mangkat rapat eiklas. Jujur aku. Mangkat rapat eiklas. Oh alah. Uang lekas turu. Karu cacah digowol ngaji. Nih. Aku yong ngono. Jek kesel. Neng juru mobil. digugah karena tato digugah jebur gus gus pun pun tuh gigus oh yowes beh kok yowes ngaji neh aku yang ngono kadang terus mari kui langsung acting neh hehehe hehehe, hehehe he. kan yu munafik tuh aku itu hehehe mari kui sehat gus sehat padahal lo sehat blas gue foto gus monggo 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 isengan ya tak Idee ngono kuwi. Lho, sapa lho wong ning donya iki sing ora gampang gawe dosa. Kok dedakaken gayae, dhek gaya. Wong kaken gaya, mbutun usakaken gaya, jangan merasa sok suci. Lungke, mulaknae dhewe iki. Nah. Mulaknae dhewe iki, nek wis ninggal potensi dosane sak gunung. Mulakno sing dewe Kanjeng Nabi dhewe. Tathulu fi kuburha bidunu binqal jipal. nalikane umat ikan jeng nabi niki mati, apa wes nggak enek, lu ngoning balik papan, balik papan kuburan nih lah, tuh sa, kok kira balik papan Kalimantan nih, balik papan kuburan nih lah, pomo tangi ke dadok nih pak, lah kui nalikane mati, wih tuh gunung, sopo aye sarpa kuaritek lah. Dosa ini le, sak gunung, karena yang ada kuyak itu potensi gede dosa kabeh Nggo awakmu wa iki mang aku ora teko-teko be dam ning ndi to. Bokong nyekemes koyo ngene ora latu-latu ampek jebber iki. garangan-garangan lha. Iki dam ora teko dam, dam panjen kowe bocah nganyele. Engko sing makmak ya ngono. Wah, aku wis giah wis ra pateken ngenekani acara nedam neh, tekane mesti wengi. Bocah nganyele, wis ngono to. Kowe wis ora peduli arep kuwi Gus, arep kuwi Kiai kan ora peduli kadang kowe nek anyel ya to. Wis dosa nek. Lah ide iki potensi ke dosa. So. Mulane kuwi dhewe Kanjeng Nabi tat ulu fi bi kubur habidunu bin kal jibal. Dosamu iki sak gunung. Wis ora kena didebat kuwi dhewe Kanjeng Nabi. Wa tahruju minal kubur dan ketika orang-orang umatnya Kanjeng Nabi ini keluar dari kubur wa qad ghufira laha istighfaril ahya'i lil amwat. Dusa-dusa kuwi mang sing sak gunung kuwi letuh kabeh, hancur kabeh, memet kabeh. Berkah opo? Bistifaril ahya, lil ambat. Berkah istighfare, berkah donga-dongane wong sing jek urip. Kaya dulur-dulure ngono kuwi, kaya anak-anake kanggene wong sing wesning, ninggal. Dadi begone dosane so, awake dhewe sing ning alam kubur kuwi. So iyo kuwi lho, dungane dulur-dulure de awake dhewe. Mulane saiki karo dulurmu sing apik, gampang tukaran. Nek kuwi kok saiki karo wong kabeh kok satru wae, wong kon nuruti karepmu kuwi masa mu apik dhewe, suci dhewe. Matimu ngojek. Pitung dina anane dungane bayaran wong e, he? Lah wong bayaran. Mun ora dite, nek dhuwitmu enak, nek ora duwit sapa so sing ndungakne awakmu. Mulane aku pertama cetuk iki lho, geng Kundhen jenenge Saudara Mei teko ora cah. Ning ndi Mei iki ora teko dendae tak pindah ngamen ning Merauke nggo. Heh, aku cetuk Mei nya pokok aku bali neh, bali nek mari kuwi Mei tak tuntun, tak kawal, Mei kuwi dadi apik, Mei ngaji ning mahku. Nyapa alasane? karena aku ternyuh, orang bocah ngoblo, mbien, mbien loh mbien, mbien ngoblo, mbien mendem lah kok moro, moro tak kon dungo, tak kon sulawatan kurang jawab sulawatan, malah dungo Pak Wali Allahumma ufirli, dunubi wali-wali daya warhamu makamara bayani sokiro wah berarti ini ngati ini cahaya ini jendui, api arwang tuane langsung ber, sesuk balik, tak sangoni roda akeh, kapan aide cakro, bos Juga aku cakro aro kowe, jengono me iyaan, rakenal aro aku. Akhirnya tak cak cakro, aku mulai ke Surabaya tak cak cakro. Di situ cah-cah tak kon ngamen, mei jagungan aro aku. Jadi sing ngamen jebor, kali Hendrik itu ngamen, kali Mas Hendrik ini ku. Jadi genti ngamennya gitar nih, kok. Kus, ini kok, gue tugas kulon apa, we ngamen no. nyoh gitar mei, jam si bengi Jadi cacah harus harungan ngamen, aku tak mau kalau aku dimadu. Wis ngine, cire, cire. Jibar barang ngamen, itu pirobar, sekawannya wugus, setornya saudara mei, aku yang ngono. Jadi cacah ngamen, mei itu jagungan arah aku. Biye, ceritanya biye, wengi nyapok, wengi ini, ini, ini. Keadaan waktu itu tidak sadar, tapi wengi tak jagungi. Karena aku nyapok, cocok aru bucah wimang. Ya Allah, saat nemen-nemen ini masa Allah, kok jika ingat dongak ini Berarti Cak Hengkin potensi api. Masih ada harapan besar untuk menjadi orang yang mulia. Dan menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Loh, sangar tenan loh. Investasi akhirat kok dua anak, dua dulur, dunga nih dan investasi akhirat. Mulai dawe kanjeng Nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam. mata ibnu Adam in koto amalu ilamin salas. anak Adam itu meninggal, semua amalnya itu terputus Lho yo mesti terputus wong sedako wis ra iso wong mati lho. Wong mati apa enak? Wong mati kok sedako ning masjid kuwi malah wedi. Eh. Sampeyan tiba ditulungi wong mati, beti wedi ora? Mulane amale wong mati iki semua amalnya terputus. Ora iso amal neh wis ngono lho penak. Semua amalnya terputus. Ilamin salas kecuali tiga perkara. Lah telung perkara iki mang apa? Ngono lho. Yang pertama adalah sudah kotin jariatin, sudah kau bangsa jariah, Kok sampean, noto madrasah, noto masjid, noto pondok pesantren. Selagi tempat-tempat itu masih digunakan untuk kemanfaatan, jenengan terus kekiriman ganja, ganjaran nomor loro awal ilmin yuntafaubi, Ngilmu sing bermanfaat. Mula jenengan ini kini marai wong atau marai kancane aja aja oper koro A, api. <coughs> Nek jenengan kok ninggal ning ilmu sing manfaat barokah. Ketika ilmu yang panjenengan ajarkan ini terus dilakukan orang yang pernah anja ajarkan, jenengan wis mati loh. panggah kekiriman ganja. Ganjaran sing nomor telu iki sing ampuh. Awaladin solihin yadungulah. Anak sing soleh, sing istiqomah, dungak nih wong tua. wong tuane mulakno ya Allah sak nemen-nemene ae dewe aja lali dungakne wong tuwane sak nemen-nemene sak bejat-bejat e ae kok enek info ngekhali wong tuane dewe muleh didonga dungakne lah ngono insyaallah terus barno ru, rukun jenengan sing rukun arek dulure sok jenengan yo nek sing dungakne ngoten lho okay? nggih ha mulakno sesama muslim ini wudhu rukun insya Allah berkah oh no mulakno bahkan dawai kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laulal ahya ala halakat al amwat jikalau tanpa dungo ni wong wong sing jik urib ni kawau, doa ni wong wong sing masih ada di dunia ini maka mayit mayit jenazah jenazah ilo akan binasa hancur letuh kabeh Krono nyapo ya kuwi wis nggowo dosa sakmono mbane dosane nglebi wong mati lho wis mati wis ra iso apa-apa Bayangno, kuwi sudah jatuh tertimpa tangga, ya pra. Lah nek ra enek donga-dongone wong-wong memet tambah jeleput. Mulane njenengan pengin ngangkat derajate wong sing wis ninggal, dulur-dulure panjenengan sing sampun seda, insyaallah istiqomah. Dongane njenengan Wong-wong niku wau bakal diunggahne derajate. Terus insyaallah njenengan sok yo ganti, dimulyakne wong tu wong tuane. Eh kok dimulyakne wong tuane, dimulyakne anak, anake. Wah wis lekas ra beres utek ku berarti. Ya, penting yo teko, yo to. Sing penting teko, sesuk-isuk ning Jepara mangkat nesh, dungakno sehat yo. aku cek urip terus, mari ku uripku manfaat. Ngono lho, yo piyene wong angel-angel mercece mercece ngene piyene Ciarno ya ora usah dinggep ora usah digabrak digagas ngono ya. Nggih. Alhamdulillah ya selawatan sek gen gen ramumet selesat ngelu. Awak kula ini kadang koyo ora penak ngono wisan kowesel ngono. Tapi alhamdulillah Ini iki ora sambat engko baru dikomentari iki TikTok TikTok ngono kadang rajo weles sambat curhat curhat, curhat gondulmu kuwi. aku curhat ra kelas karo kowe-kowe wis langsung karo Gusti Allah malah penak ya pra heeh uh -uh. nggih kula ana tarti cacah ngene lho cacah nggo gendira nggo apa eh demo wong-wong ngene iki padahal masyaallah alhamdulillah koyo ngene lho iklase koyo ngene gek ngeten kan ora tak didik kudu hadir ning majelis kuthok to majelis siapapun pun kamu hadir ngono heeh dadi uh -uh. wis ora usah kudu fanati karo ST, ngono ora masalah ae dewe ora wong angel ngono kuwi ya Ah, koe nek wong angel-angel Jarno, ngoten nggih. Alhamdulillah. Nggih, selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jajal iki karo sing ning dalan opo no, enten jamaahan iki, Yan. HP-mu kadeng kudanane Eh? Tles. Yo, ya Jajal flashno, flash-mu pakno gen ra mati. Yo karo maca sholawat Jibrayo. Gen rada meriah ngono lho. Ora kudu jane nggembakne flash, yo gen rame ngono tok lho. nek selawat penting kan ngono lho dadi wong heeh uh, dadi wong wis ora usah angel-angel kok apa kudu to ngempakne flashi ngono apa-apa engko didebat eh yo ngempakne flashi yo gin rame ngono tok gin ketok rada menarik to ora gelem iki ngempakne titik men ya yo mbakne yo yo mbakne yo kae gendira ana putih-teh ngono apa ya Ah, Mario iki yo akeh. Putih-putih ngono malah ana ijo karo putih. Tapi rapopo pokok ra genderewo partai yo. Eh iki ning glitar iki sing paling wis topi ngene lho, Pak. Iki menjelang pemilu to iki. presiden to. Calek-calek barang iki to. Wis pokoke panggah rukun wae ngaji-ngaji Aku ketekan pejabat yo wis biene ngono, ora usah kok plinter, ora usah bingung. Piene, kancaku pejabat yo akeh biene. Wen dukong ora karepmu sak sirmu loh ya. Penting rukun wis jo tukaran ya. Ah wis yo diangkat lese yo. Eh manute pinter ya. Tuwek-tuwek yo pinter eh. Alhamdulillah njenjo rakyate Pak Wali yo eh. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu sallallahu <Sess> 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 صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم sholli ala Muhammad. Alhamdulillah di bingi kulo malam nganu nih Pak Wali malam kemis malam kemis teng Samarinda kulo poh teng niku stadion nih masya Allah full full okay. jadi acara si jaga silaturahmi Jawa Kalimantan masya Allah full dulu kapolresnya yang pernah di sini itu loh Pak Ari ya apa, apa Pak Ari yang orang Telung Agung ya apa nah, Pak Ari itu oh, penuh Jadi tribun-tribun penuh Masya Allah luar biasa Seneng ngaji Ya Allah Moga-moga Temblitar sing Singgene Moga-moga terus istiqomah Terus semangat ini gitu. Sinten mawon pun buat nusa aku dukula. pokoknya pengajian sinten mawon muka muka jangan semangat karena uang niku nek ngaji untuk panganan ati insya Allah ati nek ayam kau nek nyambut gayo malih tenanan malih hasilnya yo istimewa niku nek tiang ngaos gih gitu. sinten si mawon mboten kedah kula sinten si mawon pokok enten pengajian pokok kok jelas akidahnya jelas pun njenengan dereki insyaallah niku nggo barokah teng uripe panjenengan nggih mboten dadi ampun ngantos kula niku kadang mikir ben muga-muga ning blitar mboten napa no niku semangate turun boten kedah kalih kula tok, kalih sinten mawon kiai-kiai lintu-lintunipun, mugi-mugi njenengan niki terus semangat, mugi-mugi pengajian terus akeh ngeten niki. Ning kadeng ya anake malah wong-wong sekitar kene sing bodho Bo, mbuh kok angel-angel niku ya lingkup-lingkup blitaran mriki malahan kadang. Kuwi sing ngopo, sing ngopo-opo malah repot. Adang angel lingkupan, tapi masyaallah teng Samarinda ya Allah luar biasa. luar biasa. Jadi mojo niku waktu malam rebu, nih gue stadion gitu nih, stadion oh penuh nih sampai jopo jopo, tengah nih penuh malih ya Allah semangat kape ngaji, semoga moga nih pertanda Indonesia nih tambah barokah, lan mugi mugi untuk pemimpin sing luar biasa, gih. Jadi kalau orang ngerti sok terdiri diri pemimpinnya siapa. wis cocok karo pilihan e karo atine apa ideo apa yakin mawon niku takdir terbaik untuk bangsa indo indonesia Jadi panggah rukun alhamdulillah jajal niki sing daleme tebih pundi niki ah. eh. banyuwangi banyuwangi pundi masuk banyuwangi tenan tapi rabi wong kene. Eh? Berangkat dari Banyuwangi kapan? Dua hari yang lalu. Oh. Jajal ya jajal ya Banyuwangi kuwi, Banyuwangi woi gak ono Alhamdulillah wong ngaji ya Allah ngenteni sampai-sampai mene suwi ne Allah, Istimewa tenan. Jenani wong apik tenan. Hmm denger dengar aku nyawang ini ini cara buatan saya loh Pak Wali dia pulang tuh dan ini ya pulang loh ini semisal gak orang baik loh Masa Allah kita ya cuma kayak gini loh salam Bu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh namanya siapa aja dengan Bu Winarsi rumahnya mana Dulu aslinya di Bendogerit, terus dapat suami orang Banyuwangi. Terus ini pas mudik. It, anu enggak Gus mau apa operasi kista di Ya Allah. Malang di mungkin mungkin sehat gitu. Rumah sakit anu Saiful Anwar. Ini di Bendogerit, di Blitar sudah berapa hari? Sudah ada satu minggu nunggu jadwal operasi. Hmm, terus ini mumpung ada pengajian hadir yeah, sekalian. Yeah. Wis insyaallah sehat pundiran yakid mawon. Sehat. Ya Allah. Amin. Pantun sehat. kata-kata nah, mau sholawat tibil kulub oh, ya ya. Yeah. Yeah. E, mugi sehat kula dongane. Uh, sing operasi sinten wau? Kula jenengan. Yeah. E, sehat amin. ya Allah. Nepi mboten napa-napa no, no, no. wau wow, kudanan mboten. Mboten anu napa damel napa Mantul. <laughs> Ayi enggak apa-apa, kudanan men napa-napa niku. Ya Allah, iki pertama kali nderek pengaosan. Nggih. Mengane kan kalian wangsul teng Dibar ngoten. Teng Banyuwangi nate ngerti kula. Kan kula nderek nate Banyuwangi. Ya, sakben dinten niku rutinan niku napa nderek live. Ya Allah. Malam Selasa wonten live. Nggih. Ya malam Jumat. Allah. I e, karo masak, karo nyapo, nang ngrungokne, nggih. Nggih, Gus. Oh nggih. adem ayem tenang Omonganku kok ngene iki adem. Nggih. Iya omonganku kasar aku yang ngrungokne ning TikTok kadang mumet. Ngrungokne omonganku dhewe iki. Nggih. Tapi anu Gus kan napa enten mbanyole ngoten niku dadusne mboten napa niku enek karepe ngomong karepe kadang koyo mikir ngono nek pas anyel koyo mangen apik moro-moro kelingan apa anyel pegel Hmm, yo teniki menungso ya, okay. ini okay. ini manti, ini. Ini, ini didoane, Gus ya. Nggih, nggih, Gus. Nggih pun 500.000. Nggih matur mbah Nun Gus. Heeh. Niki di niki tambah berobat. mungkin nek tambah mandi. Nggih. tambah mandi niki. Nggih, nedhi tokane, Gus. Mugi-mugi lancar. Nggih. Okay. Okay. Niki dari Suhadja Aji sama sama ini ada dari Suya Queen Scarf. Okay. Nah, udung. Matur nuwun ya Allah. Okay, okay, muki -muki Wah ini sambil eh, pecel. Di enten pecel, Mbak Enten. Nah ini khas mm -hmm. ditar pecel, ya? Yeah. Iya. Gitu? Iya. Yeah. Yung, jeneng-jeneng ini ikhlas, senumpah ini pun. Amin. Miki -miki Wah, Pak yeah. Kapolres loh, si ngelom ini, ya? ya, iya kan, Aku demen aku. Okay. Pokoknya ngaji nih, Kapolres Semangat, Pak Walikota Pak yeah. Kajari Matur ten, muki -muki okay. ini Matur Tuhan sedang-sedang, mungkin-mungkin Sehat, Tante. Yang juga ini, ini terus rukun terus, Ging. Iya, yeah, amin. Ya Allah. Peh, no, ini, beh, just tenan nak belitar Ampun tenan, Pak Wali. Wah, oh, benua. Wah, oh, pas kali, ngano? Ya, ilubi ini ka, teng alun-alun. Kali sini, NU -no ini kok, hari santri. Wah, oh, benua beras ini, Ging. Oke, Ging pun, nikurin. Oke, Mata Sembah Nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pas kali Pak Wali bareng tuh nih gue, gitu. Gue. Gitu. Ah, gitu. gitu. oh, gue gitu. sing berikut sing mesakne nih sih, jebber. Dalamnya pun dimawon. Niko, si ibu E sing gue capil mantole biru. Berdiri bu, coba bu. Ken kebetulan gitu. kalian tunggu, gitu. jangan bu. Udung ireng, masa Allah. Ya es gue gitu. gila, cocok gue. Gitu. kaya nggak capil bau capil pun tiba ah ya allah ini nggak tadi gue kaya ngono lah cama st aku ini mulai dejan ya allah pelas teman. ada nggak bang bang tekoi gara ada tekoi ya jama aku ini peh. So wong tulus tulus kayak gini yuk ngalah ya allah beh gila Jan kondang tenano wong kondang neng langit yuk gila Iki, ibu ini salam bu salam bu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Paring asmosintan Lo yang nama pun Purwanti Nggih. Daleme pundi? pun di? pun Tanjung Sari Oh berikikilen Nggih, jujuk aja Oh, Jogja jujuk saja Gih. Siap Bu Purwanti, ini kok damel mantel? Ini kayak jam pinten? Kalau wawu, bermisaan Gii Terus hidang, Riki. Terus kok ketarane udan udahan maling-mantelnya dinggi? Enggak, jawab. Dan saat ini dingge, yanget, Weh, uh, kok enggak dinggi, betul sumuk? Kerasa ini Nge, Gus. Wah, siap. Kok betul capil capek barang? Enggak. Ini kok capek biar ini dingginya Gus. Alhamdulillah. Kok yuk persiapan nopo kok gue capel bu? Gak ada capel lo Gus. Oke, okay. putrane pintan. Tiga Gus. Tiga. Alhamdulillah. Derek sto Nih mau kalian sinton jenah. Kalian rencang rencang. Hmm, kalian rencang rencang. Gue belum ST Gus. Ya Allah, alhamdulillah. Gae, gae pon. Niki enten arto rezeki keng benua yes. beras umat rasa nikmat ciptakan manfaat. Al Temuk, alhamdulillah. Tepuk Lus. tangan buat benua. Yes. Niki beras NU nih LPNU lembaga perekonomian Nahdlatul Ulama. Wis nyantungane lancar berkah. Amin. Oke, alhamdulillah. As Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sek, kedap. Dibedek isek. Nyan, sulawat seng apal nopo? Sulawat nopo, Bu? Betul hmm? nopal? Ya, apal kedik-kedik, Gus. Nge, nopo? Nariyah? Ye. Nopo nopo nariyah? Ye. Allahumma salli ala muhammad. Ni kudok? Iya, penak. Ya, wes, wes masak nih malah mendolimi aku, ya, enggak terlalu maksa. Wes nggak tenang gih. Gitu. Yang tuh nih, niki hajat itu ada aja niki niki kopul gih. Yang tuh nggak <murra> nih kopul gih. Gih pun nggak tenang mawon. niki. Assalamualaikum warahmatullahi <murra> <ini>, wabarakatuh. <ini. murra> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <murra> <murra> Apa? Wah ini ini ini. Nih. Wah krimis nih. Orang-orang cah tenang ya loh, sih toh. Aku paling udah nih jam siji jam luruh. Nang dibanding se, se di ne, sing sepon di anene ora ibu-ibu sepuh mana? eh hey, baik, kudung abang, baik, kudung abang, ini loh ini loh ngarpegui, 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 dari youtuber untuk untuk pondok ini ya. Oke, siap. Cek, mengke mantan ibu-ibu niki. Bu, ngapunten. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini Sintan. Kulo Sumiati. Masya Allah. Kulo Sumiati dalamnya pun Tambak Boyo. Lulu lulu. Etan Mesjid. <laughs> Tambak Boyo niku Saran kilen. Oh, saran kilen. Okay. Celak pondok meri, oh. Iya. us solihin. Kidul. Oh, kidul, le. Okay. Kali sinten beri, ki? Kula kali rincang-rincang kata, nikmau. Nite? Nite sepeda montor, kali. Dibantol adi, Oh, umure pinten yus, wa, Kula pinteng doso, kali. Alhamdulillah. Mugi-mugi terus sehat. Amin. Oke. Okay. Okay. Niki, niki, waung, ngerantos mulai jam berapa, Bu Pak Do Mahrib. Masya Allah. Kegrimisan gian? Nggak, mm, semangat nggih. Alhamdulillah semangat. So weneng ngoten kali selawatan napa. Okay, okay, Oh, alhamdulillah. Mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Amin, amin ya rabbal. Kula nek kathah lepate nyuwun ngapunten. Jan dungakne kula sehat nggih, Bu nggih. Gusti Tam nggih kula akan sehat, Oke, nggih. Nggih. Pun sering nderek pengawasan kula. Sering. Oh, seneng. Alhamdulillah. Senang. Nopo yang disenangi. <laughs> Oke. Okay. Ji, loro, telu, papat, limo. Niki gang salah satu sewu. Oke. Okay. Tunggak nih hajatik. Niki makbul. Terus niki hadiah. Keng Zuya, kalih keng. Oleh-oleh khas militar, sambal pecel berkah lestari militar. Nggih, nyun sewu. Mau selawat mboten um, nggih. Nggih, selawat. Weh, so, wow, pun, pun. Bang, kula wedi nek dosa wae meksa njenengan. pun, selawat pun nggih. Wong kula ajeng ngengken mboten wonten antuna no, wong sepuh kok. E. Nggih, monggo, monggo, Bu. Yo, nembang selawat napa? Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadan Mohammadin Wa Ali Washtihi Wa Ta biin Wa dami ilam biyal mursalin Ampun Alhamdulillah luar biasa enak Tidak model sing aneh-aneh. Tapi ya Allah ini ngerti ayem gitu. Amin. Masya Allah. Putra ini berapa Bu? Gangsal. Putu ini 11. Wah. Ini putusan Pak Kapolres. Tidak usah dijak. Keluarganya wis cukup. Ini Pak Kapolres Aideh ini tidak dijak ini. Pulau uh -uh. ini tidak usah dijak ini ya. Saat keluarga ini. Saat bani ini cukup begitu. Putu ini 11. Tenggeri ini berapa Bu? Kalian. putrane ingkang nomor kali. Wong ngoten. sehat panjang umur nggih. Amin. Ku enak lho selawatane njenengan. Tula kelingan ning musala musala cilik ngene ya nggih ta. Lah ujian nggih damel niku apa? Oh njenengan konden insyaallah. Nggih nggih nggih. Monggo kapanan pinarak pun ngoten mawon nggih, Bu. Kula priye nasil kene nggih kenging kilen kula Wonorejo. Terus boyo niku pun sewidak gang sal tahun oh sawi margo norong dicetak wi sak gareng asal bapake tenganu kowe deh sebelum ketemu si dia eta, eta, emang boleh <laughs> oke okay. gimana ngaten mawon nggih nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kau yang cek kelingan nalinkan cetuk bapak ya e, eh? lah itu lagi lo mubeng bolak balik raja toh ceto eh uangnya tak kok <guluh> masa ini awal caca ya mbak dia mubeng kau ngerti tidak raja tuh ceto mubeng tak aloh. alhamdulillah pon ke yo selawatan eh selawatan ke mulai bi eh Mei lah Mei minggu mah beda tuh neng tidak eh uangnya neng lo, Mei rakyat tak mang rata kok eh niki niki matur suwun uh, kula niki enten sedekah damel pondok niki nggih media partner Gus Idam oh, media partner Gus iki enek likur media iki jadi yang pertama Sandikar ST, Sandikar ST, mana ya Sandikar ST, yang mana mana, mana? wah oh, ini Sandikar ST, rumahnya mana Sandikar ST kamu? Lampung, Lampung, YT Pusat, Santri Pusat, Preman Dua Alam, Siswono AG, ALBS ST Pusat, JP Production, Muhibin Kang Santri, Indra Multimedia, Blitar Kota Patria, YT Santri, Amar Hirda, Nanda Channel, Safira Media, Ayu Lampung, Elminada Channel, Jowo Nyel, uh, Hanur Dinari, Sinema Jatim, Asmi Sabara, Raden Aryo Production apa iki? New Gang Media Channel. Matur suwun nggih. Niki kula tampi. Sedakane damel pondok saking YouTube-YouTube niki. Jadi kaya gini Pak Kapores ini saya enggak kenal ini. I media kula eng endil, kula ningdi video. Mungkin mengke nek enten tiyang sing panas kalah kula, kula nganu. Apa-apa dikonten. konten. ngonteni yo niki lho tersangkane. <laughs> Ini konten ini. Tapi ya Allah semoga-moga YouTube barukah, ini berharga. Kulaukannya niati untuk menebar kebaikan, Pak Kapolres. Diniati untuk menebar kebaikan mawon. Wih, semoga berharga. Jika ingin menonton mawon, tidak usah keselak-keselak mungkin. Jika ingin mendengar, saya sudah mengedit di Jepara. Eh, Jika ingin mendengar, saya sudah mengedit di Jakarta. Jika ingin mendengar, saya sudah Ya, sulawatan, berapa ini berapa ini? Biri-biri? Alam hati anak soleh, Piso oh, biri-biri iki oh, apa to iki? Oh, Kopiri to karepmu iki. Beh. Monggo ditata atine, ditata manae nggih. Monggo mumpung niki bareng karo tumurune rahmate Gusti Allah arupi Jawah niki, muga-muga niki udan rahmat nggih to. Monggo njaluk ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala, terus mengge saderenge dipun pimpin doa kalian para yai ingkang wonten panggung niki. mungkin kalau paling kesempatan Tunggu ning mana ibi ambak ibi ambak ngerti nggih ke ditoto jaluk ngapuro neng gusti allah hadi bang ke itu so nih menjino gitu nggih ke ilahi las tulil firdausi